Bocah kok ngono-ngono. Aku seneng lho. Wis ayo pinter suarane apik. Tah. Di tak tah. Aja ngono to ah. Ngono kuwi wong bojoan ki kudu saling menyayangi. Betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup seia sekata. Iya toh, kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Lah konsek namine sinten. Nyanyi ya. Sampai tak bercanda tahu tang gitu malah. Mangsaku. Awak dhewe iki wong loro, Mas. Iya. Nyen. Ayo meneng. Sabar. Melok rene mau piye? Sabar. Dudu roh. Namine sinten, Pak? Pak Kapolsek ya iki. Pak. Jawab Pak. Sampe iki ditekoni Pak Kapolsek. Sampe nang meneng ae apa, Pak? Entekan kata-kata sampe. Ora iso bonyol sampean. Alam ya. Wah, mentang-mentang sampean lemu, gede dhuwur. Ora wani sampean tambah aku. Aku nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya ada simpangan nabrak ngono. Nah, mamane ngene. Oh, sebetulnya aja cai ini. Buksa. Setulis sepi. Buksa. Ini Kamu tahu nggak? apa? Gue tadi waktu nyanyi ini tuh tahu nggak? Kenapa emang? Gue baru bisa nada falset. Masa sih? Iya anjir. Iya anjir. Anjir panganan apa tuh anjir? Anjir apa tanda? Anjir itu iya anjay gitu. Oh, Itu bahasa Jakarta. Oh, bahasa Jakarta. Iya. Oh, baru kali ini suara Gue baru pulang dari Jakarta. Oh. Iya, gue habis menangin itu. Oh, selamat menangin ya, awards Nak. itu. Selamat. Lu gak tahu? Gue habis menang Nah, tahu. Saya ucapkan selamat ya. Seneng banget gue. Ayo. Ya. Tahu gak perasaan lo? Perasaan mungkin biasa ya, no? Mau tambahin gak? Saya tuh bangga dengan kamu loh. Saya ingin mengucapkan sebagai mewakili teman-teman Mayangkara, mengucapkan minal aidin wal faizin. Orang wayang. Mengucapkan selamat ya no. Iya. Muga-muga karirmu tetap melejit. Amin. Eling-elingin semakin tinggi, pohon semakin goncangannya semakin luar biasa. Dijogo kesehatannya, Iya. dijogo sembarangi ya no ya. Iya Mas Bambang. Kanca-kanca ora iso ngowe apa-apa kejaba mung donga. Wong Iya. arep ngowahi nggih mangane ya bingung ngono. Dadi ngowahi mek donga ya. Iya. Wes muga-muga melesat karirmu. Amin. Dan warga Kediri tentunya bangga kepada Niken Salindri. Iya. Bisa membawa ke ranah nasional bahkan internasional. Amin. Tepuk tangan buat Niken Salindri. Oh. Seneng ya? Kak Patek. Ora duwite masalahnya. Ngene lho, Nak. Ora kok Masa perkara. mek diwehi piala tok. Lho, ngene lho, Nak. Piye ora kok perkara duit itu wujud apresiasi. Lah lek pengen dadi duit go pegadean. Dadi duit kok. Gadekne. Lek payu, lek ora. Payu. Tapi lek kowe gak isin lho mosok Niken Salindri coba pegadean. Lah iya. Lah iya, wis gak apa-apa disyukuri. Ya. Tapi kalau aku itu tadi nggak menang, aku ya akan sedih. Lah iya musuhmu lo berat semua. Iya. Kajaba sampean iki jek bocah iso ngalahke artis-artis ning kono. Iya, makasih ya, Mas. Iya, aku ya bombong ya seneng no. Iya. Kene iki arep ngowahi ya bingung ngowahi apa mung doa. Mobil. Gak usah akeh mobil. Kowe ngerti dhewe ngaku numpak motor kok. Kowe ngerti dhewe to. Mangkane to ndek iki bar entuk saweran akeh Wis meneng ayo lagune apa? Bingung lek kok. ndak diwene bojone. Wis iki. Ngono wi. Kowe iki lagi. Malam hari ini Ya. kita Acaranya wedding. Ini Selamat Mbak Kiki. menerima bentuk baru. Wedding kok bentuk baru to, Nak. Manten dudu sunat. Manten jenenge wedding. Lah yo bentuk keluarga baru gimana sih? Oh iya bener. Iya, Bener, sing iya. maune kuwi mau Mbak nganten karo Joko bapak Prawan. ibuke. Heeh. Kuwi mau malih menerima keluarga baru, malih
sak bendinane karo Mas Nganten. Ya Allah tambah pinter lho. Aku asa weneng tambah pinter ngono lho. Bocah kok tambah pinter ngono he. Bocah tanding tintang terus bocah kok ngono-ngono. Aku seneng lho. Wis ayo pinter suarane apik. Aja ngono to, Ah. Tapi Aku malu. Oh malu ya wis. Malu, enggak mau. Enggak mau ya wis. Udah cantik-cantik gini mosok dikon. Nah, Oke, enak malah ya, Mas. Ya, Ya, dongane ngantene Mbak Vira dan juga Mas Ihsan. Piramu. Kuwi mantan kapan kuwi? Mbok, Kuwi ndek ingi. Iki saya mantan Mbak Kiki Mbak Kiki karo Mas Dandi. karo Mas Dandi. Kiki, do you love me? Are you crazy? Ya kayak lagu TikTok. Kok ngono jajal-jajal. Mah. Kiki. Mah. I am stupid. Yes, you stupid. Kiki. Mbak Kiki dan juga Mas Dendi, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng. Amin. Sampai akhir hayat hanya maut yang memisahkan. Amin. Semoga dihindarkan dari bencana longsor, banjir, anemia, tipes, DB, demam berdarah, paracetamol. Obat paracetamol bareng. Dongane, Mas. Maksudnya dijauhkan dari Semua- mara bayang ngono lho, ora mbok sebutnya siji-siji. Ya Semua- sewengi nopo. Jadi bencana dijauhkan dari musibah ngono lho. Dan diberikan kesehatan. Nyocot ya. Semoga berbahagia selalu dengan adanya keluarga baru, dengan adanya pasangan baru kita hidup bersama. Iya. Kita harus saling memaafkan, saling mencintai, saling menyayangi, saling toleransi. Tidak boleh ada KDRT satu sama lain. Wero wujude sing apik iku. Terus Saling mencintai, saling menyayangi, balik neh, saling mengasihi, balik neh Jarno. saling toleransi, Yo terus. Dan saling menyayangi. balik neh mulek karo kan. Nah, Yang penting ki ngono kuwi wong Iya, iya. bojoan ki kudu saling menyayangi. Betul, betul. Kita tuh tidak boleh hidup bersama, tapi kita itu harus hidup seia sekata. iya toh kita tidak bisa hidup bersama. Kita tidak boleh hidup bersama. Tapi angel menom manjelani. Kan yo Maksudku ini ngati ngono. iya. Utek ini. Iya ning tanganmu kaya giring cempe ngerti ta? Anu, iki nggo Pak Kapolsek ra sida munggah lho. Wis ora apa-apa. Mergo wedi. Ora apa-apa. Pak Kapolsek sing Pak Kapolsek lek ora nggawa dompet ora oleh munggah. Pon nggih. Pon ta? Percaya kali kula mboten. Nggawa tok lho, Pak. Lah Nggawa wong tok. jek awale nyandak tali goci. Lah iki kok tengah-tengah. Pripun Pak Kapolsek siap maju? Monggo, monggo. Lah yo. Siap maju, Pak. Pak Kapolsek timbalono ngene. Pak Kapolsek. Pak Kapolsek namine Sinten. Loh, tekono jenenge sapa lho kene kadung nyanyi ora mbok tekoni yo. Balik Pak Ardian Wahyudi. Pak Kapolsek namine Sinten. Nyanyi yo. Sampe tak candhak tahu teng iki Mas. Maksaku. Awak dhewe iki wong loro, Mas. Iya. Nyen. Ayo meneng. Sabar. Melok rene mau piye? Sabar. Dudu rombongan. Wah, Kalau mejan. inallah masuk. Birin sekali merdeka tetap merdeka. Merdeka. Duduk. Sampeyan nyambung guyu, Bu. Loh, wong seneng mbok seneni to, Nok. Iya. Bocah uhu. Loh, sampeyan nyambung guyu, Mas. Mbokmu yo ben golek hiburan mbokmu. Iya. Bener. Golek aku wani malah candak tali gociku teng. Ya antar lebone kolam koi. Ya, Pak Kapolsek namine sinten? Pak Kapolsek namine Pak Ardian Wahyudi. Pak Wahyudi asline pundi? Asline Pak Wahyudi Kediri. Pak Wahyudi wis duwe bojo. Ayo. Jawaban. Aku ora apa Pak. Bojone ayu ra melok
jawabane ngono. Heeh no. Pak wae. Lah tekono sih bojone melok ora. Bojone melok, Pak. Totot Bapak Kapolsek istriku namanya Pak. Bapak. Ora bener. Pak Wahyudi Ranggawa bojo. Ora melu. Pak Wahyudi monggo mriki. Gendangan karo nikah sadari. Pak Wahyudi bersama teman-teman Mengamankan kita semua. Pak Wahyudi bagus sekali. Pak Wahyudi gendang ya rene. Aku sing rono Pak Wahyudi. Pak Wahyudi lek ora ndang tak tewu, Pak. Tak cendek kali bocine. Glosor. Kapolsek. Kapolsek buat Drosor. Ora masalah. Ora. Wah iki. Aduh, Mas. Aduh. Weh. Kok nggowo Ngejak kanca? tentara. Ngejak tentara wis. Urusanmu kan. Mas. Mas. Pak Wahyudi kae ijo-ijo. Pak Wahyudi rawani dhewe. Wani ngejak karo Kancane. Apa? Marie. Pun. Tibake kancane padha gedine. Tibake kancane koyo Ayo apa? Beri lagi. koyo berkudara. Todot semua nyaman Pak. Pak nyadong duka. Berkudara obesitas. Ya. Gua cuma jarak. Bapak niki namine sinten, Pak? Namine Bapak Pak Main. Jenenge Pak Main. Patra jenenge Pak Main. Mana lho? Sampeyan main apa, Pak? Selat apa judi? Main. Kowe ngolah takak. Iki anak kol-kolae, Main. Saya Pak. Namine KTP jenengan sinten? Ya Pak Main dulu. Main, Dok. Lah jombo guyu dikecak sirahmu. Monggo Pak Gato. Bapak saya Dian pas zaman sekolah ulangan lho. Napa? Terus gurune pernah ya bingung. Lah kok bingung? Main. Mau maksudnya mah dolan itu. Main apa? Main. Oh iya. Ngapunten lho Pak nggih. Main lagi main. Ngapunten ya Pak. Jangan aneh loh, Mas. Yo. Oh ya tilane Pak. Ngapunten ya Pak. Nggih ngapunten. Bapak niki namine sinten, Pak? Pak Kapolsek yo iki. Pak. Jawab, Pak. Sampe iki ditekoni Pak Kapolsek iki. Pak Wahyudi. Aku tekon lho, Mas. Ya yo. Aku tekon nggih lagu kudune nek Pak Wahyudi jawab nggih lagu to. Sampe nak menengi maksudnya sampean iki piye, Pak? Sabar. Sabar. Sampeyan kudune nyanyi, Pak. Iki Pak Kapolsek kok Ayo. jenengan namine Pak Anam. Pak Anam. Suka menanam. Pak Anam daleme pundi? Pak Anam. Daleme Kediri mriki. Wis aku capek aku. Selaku Inam. Bapak. Yo kabeh bapak ora Bapak. Salim. Bapak nggih sugeng dalu sugeng rawuh. Matur sembah nuwun. Kowe iki tamu malah sugeng rawuh to. Hah? Sing mengucapkan selamat datang iku kudune bapake, ora kok awake dhewe dayo terus sugeng rawuh. Bocah ki men to. Dhewe iki ning kene diundang berarti awake dhewe tamu. Awak dhewe diundang karo sapa? Lho, Bapak Supri. Lah Pak Supri to? Ah. Lah Pak Supri kan ngundang Pak Kapolsek yo an. Lah iya. Lah iya. Berarti awak Dhewe ning kene padha tamune, Pak. Ngono lho. Kalau sampean aku ngomong sugeng rawuh, sampean meneng ae nyapa, Pak? Yo kalem kok bangga mbok seneni. Iki Pak Kapolsek. Jane yo dijawab. Sampean nak meneng ae nyapa, Pak? Entekan kata-kata sampean. Ora iso banyol sampean. Kalem Wah, mentang-mentang sampean lemu
gede dhuwur. Ora wani sampe tambah aku. Ngapunten Pak nggih. Aku nak gumis lemas enek. Mlorot, Pak. Pola. Monggo, Pak. Monggo Pak. Bapak Wahyudi. Badhe ngaturaken sepatah dua patah. Sitok ae sepatah-patah. Nggih, terima kasih Mbak Niken Salendri. Nggih, Pak. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kaulah ngapur. Pak. Yang terhormat Bapak dan Ramil atau yang mewakili, yang terhormat Bapak Camat atau yang mewakili, serta Babinsa Babin Kamtibmas, yang terhormat Bapak yang punya hajat, Pak Supriantono, kami mengucapkan selamat Mbak Elisa dan Mas Dendi, semoga menjadi keluarga sakinah wa warahmah. Pada kesempatan malam hari ini kami dari Muspika Gurah, ya, Muspika Gurah menyampaikan himbauan Kamtibmas yang pertama, pengunjung hati-hati dalam barang bawaannya. Nanti jangan sampai pada saat sudah asik lupa HP, dompet, ya. Apalagi silakan nanti untuk penitipan sepeda motornya. Jangan lupa kepleknya disimpan. Jangan lupa nanti jangan sampai hilang ya sepeda motornya. Itu yang pertama. Jangan lupa putra-putrinya diawasi. Jangan sampai nanti putra-putrinya jenengan lihat nonton putra-putrinya hilang. Yang kedua, jika ada yang menggunakan pakaian perguruan, ya, tidak ada yang menggunakan pakaian perguruan, silakan pakaian perguruan baik atribut maupun kaos yang lainnya silakan, atau mungkin bendera ditiadakan, dilipat atau dicopot, disimpan, jangan sampai menimbulkan keributan. Yang terakhir, pada saat pulang nantinya silakan dicek kembali barang bawaannya dan hati-hati di jalan. Karena ini malam minggu, ini malam minggu menjelang tahun baru. Malam ini ada 3 kegiatan yang bersamaan. Kami dari New Muspika, dari Pak Dan Ramil, Pak Camat, Babinsa Babin Kamtibmas, dari kepolisian, kita malam ini melaksanakan giat pengamanan. Kita berdoa bersama-sama, mudah-mudahan situasi Gurah selalu aman, kondusif. Allahumma amin. Kami kira itu dapat kami sampaikan malam ini. Ini tadi dari Pak Anam kami ada diberikan kesempatan untuk nyanyi. Sebenarnya nggak bisa nyanyi ya, tapi ya karena ada kesempatan Pak dari Muspika, mudah-mudahan kami bisa nyanyi di atas nanti dengan Mbak Niken Salendri. Mbak Niken Salendri, matur suwun atas kesempatannya bisa bertemu. Biasanya ketemunya hanya di CD saja ya. CD. Di layar kaca saja. Teng YouTube, Pak. YouTube. CD. YouTube. Nah, ini. Pak Kapolsek saya mirsani CD. Monggo, Pak. Sampun. Seneng Pak nggih, perasaane seneng ya. Alhamdulillah, mudah-mudahan nantinya situasi aman, kondusif dan acara ini berjalan dengan lancar. Amin, Pak. Terima kasih. Oke, mau mempersembahkan lagu tadi jadi, Pak. Oke, lagunya Dumes. Dumes saja. Ya. Oh nggih. Dumes aku. Oke, bersama Pak Kapolsek tentunya untuk memeriahkan di acara pada malam hari ini wedding party of Elsa dan juga Dandi. Ada Mayangkara dan juga ada Niken Salendri dan juga Pak Kapolsek dan juga Bapak Babinsa. Dumes harale. Iseso kelingan mana? Ape kenangan sing tau dilakoni, kebayang-bayang nganti kekowo mimpi. Wanita. iso gawe nyaman. Kurang tinggi. Kurang dhuwur. Bapake. Cobi Pak, seberapa Pak? Seberapa? Iseso, coba suaranya. Ya suaranya kene. Isoke. Coba. Iseso, sapi tuh. Iseso, kayak sapi tuh ya. Coba. Iseso kelingan.
Berbayang-bayang nanti kekawa mimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni hatimu kaya kiwingi awak dhewe iso ngobrol tekan newangi krasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling ngelarani ya mari kita nyanyi sama-sama mudah-mudahan semuanya diberikan kesehatan keselamatan sukses selalu amin yuk kita Nopo to Pak repot mawon wah jenengan nyanyi ini seneng dadak nyanyi bareng. Lho Pak kok mek sakmono Pak? Lah nggih, Pak disyukuri. Iya Mas, kok aku mek guyon to. Guyon ya, heeh. Pondinge sulam. Kok mesti Pak main ora, Pak Anam ora. Lah Pak main kok gojloki terus. Wis dicontoni karo Pak. Pak Kapolsek. Yudi. Gak apa-apa Pak. Niken itu pokoknya Pak Main naik, Pak Anam naik, Pak Wahyudi naik. Ya. Itu Niken sudah bunga Seneng. sekali. Iya. Karena itu termasuk apresiasi. iya. Ya. Berarti Pak Main, Pak Anam, Pak Wahyudi itu sangat peduli sekali karo Niken, ya toh? sama budaya seni, sama Niken, sama juga. masyarakat sini. Dan juga keamanan seluruh Iya, kecamatan berarti Jembrang. kengko izine nganti jam 1 Mas. Maino dhewe. Nah, ini ya kurang afdol Kenapa? bila mana mempelai berdua tidak naik dan juga Oh, ibu boleh. dan bapak mungkin monggo Ya. Mbak Kiki dan juga Mas Dandi dan juga Ibu Yatini Mbak dan Kiki. juga Bapak Supriyantono Mbak Bobile Kiki Kerso sama Minggah, Mas monggo. Dandi. Bersama Ibu mungkin sama Bersama Bapak monggo. Ibu. Oh Ibu mboten mau mempelai berdua. Oke, monggo. Yuk, mempelai berdua ditabui. Monggo ditabui Mas diserpake Mana? untuk mempelai berdua. Belum nondang. Yo! Monggo Mbak Elisa dan juga Mas Dandi. Ibu mana? Ibu mboten kersa. Oh, ya udah. Agak sini. Ya udah. Sini Pak. Gila. Mirip. Mas Dandar, Mas Bambang, mirip lambine padha irenge. Kok klambine. Ya lek wajah ya atuh to Mas kok Amerika Kediri. Aku kurang elek be dadi wong lanang. Loh, nemen Iya. aku. Ini nak. Kepara nyongot Kepara nyongot. Kepara nyata. Gak usah kepara nyongot. Sampeyan kepara nyongot iki sampeyan iki wis ganteng. Bagine wong sing buta. Kaitan ora.
Cinta itu buta. Betul. Bojomu saking cintane buta. Meneng. Atine buta. Buta. Sing gelem ya mek ketok. Selamat malam. Ngono ya cek mbok tinggal ya Mas, mbok tinggal tanggapan. Ya ngono lho kenang ngono. Bejo. Kena marahi ya mesti. Ora, Iya, iya. lah bener gak? Iya bendina. Lah kudune sampean iki sing bendinane awar karo bojone sampean tapi bojone sampean ayune kaya ngono mangga mbok tinggali ae. Mbak Elisa Sugeng Dalu. Sampeyan iki kudune setia lho Mas karo bojone Lah sampean. iya wis iki atarane mantanane Mbak Elisa karo Mbak Kiki. Bojone sampean iki tunggu ana ning omah. Sampeyan iki wis gak wayah nyambut gawe, Mas. Lah telia bosor nyambut gawe. Digoni cinta tok. Ya ben, Lah, lah Ben. saking cintane yo. Ya kerja dikin lho nek wong omah-omah ki ya bener tresno. Ning ya kudu Ya dibangun. berarti bojomu jangan kerja. Lah yo. Kan jare cinta ora iso ya kan ning omah Ora. enek putran. Lah iya kaya Sugeng Dalu Mbak Elisa. Selamat malam. Neng, ini lho marah. Nggih, Mbak Elisa dan juga Mas Dandi tentunya. Elizabeth. Wis, witas. Oh iya. Ditanya Mbak Elisa. Kok ngerti sampean? Baru kok ni siapa sampean? Lah Elizabeth Kuitas. Elizabeth itu sebuah nama brand Mas. Ya iya, ya tukane bojo. Elizabeth itu bisa sabuk, bisa tas, bisa Iya. baju, bisa sandal loh. Tukane bojo. Sugeng Dalu Mbak Elisa. Malam. Oke, Mas Dendi. Napa Mas? Genah-genah malam barang kok yo. Ya iya. Anu. Mas Dendi bekerja di bidang kesenian. Coba Mas Dendi kerjanya di mana Oh, atau iya. di instansi apa? Enggak aku mau mek takon ngono Ya, tok. Mas Dendi kerja nggih? Mas Dendi batuk. Wis roh patok takok. Ya ora. Minum komplek, apa komik? Komik. Minum apa? Komik. Komplek. Komik. Ya zaman berkah komplek kayak Komik. Komik. Kalau budara. Ya, wis ditanya kerja sebagai apa? Guru? Bukan. TNI? Saya di BRI Cabang Kediri. Mas. BRI? Iya. Nah, iki utang-utangane benak iki. Iya tuh. Iki utang-utangane benak. Iki BRI. Bank, perbankan. Bank Mbak Elisa BRI. mesti guru lulusan Universitas Erlangga. Mbak Elisa Surabaya. sekarang jadi apa? Jadi orang tuh. Sekarang kerja. Kerja. Iya kerja apa? Klinik. Iya. Ya, aku loh. Klinik kecantikan. Klinik Tongfang. Klinik kecantikan di Kediri. Oh, wow, jadi perawat. Apaan? CS. Campur sari. Kowe tak kowah blok. Tes campur sari ngono. CS ya, Bang? Beh. Klinik iki customer service. Tuh. Customer service. Customer dadi melayani sapa sing teko ora kok campur sari. Nyapa campur sari, Mbak? Masa lulusan Erlangga campur sari? Kita kira kliniknya nek campur sari ini ngono lho, Mas. Maksudnya bagai cleaning service apa? Klinik Customer service. Customer service melayani ngono lho. Lah padha. Mboten Mbak Dari saya. cleaning service ya, Meneng, Mas. mboten jenengan Wah, kan. ini kok ngene cleaning service. Aku sing cleaning service. Ora. Ngapunten Mbak. Ora, sampean iki anu tukang kebon. Iya. Mbak customer service. Mbak Lah, iya. Elisa. Lah, Kok iya. iso Mbak customer service iki lho? Komen kleru. Ya Mbak Elisa kerja customer service. Mbak di klinik. Elisa, pacaran sama Mas Dendi sudah berapa hari? Udah 2 tahun. 2 tahun berapa hari? Tekonku lho berapa hari? Ngene. Sama lek bener-bener cinta, berarti sampean ngitungi. Loh. Bocah iki kok piye to? Ya 2 tahun berarti 3 1 bulan berapa hari? anak sing 30, anak sing 31, anak sing 29. Wis kamu ngitung piye? 1 tahun itu 365. Ping pindho. 365 dikali 365. Loh. Ditambah. Woi. 365 dikali 2. Ditambah 365. Allah ya kamu. 365 tambah 365 pira, Mbak? Loh. Lah kok takon lho. Lho lho. 680 680 berarti sudah 680 hari. Lah 780. 80. Lebih lho sing bener sing ndi aku ya ora ngerti. Iki lho bengok kayak bener-bener 2 tahun berarti ya. kalkulator. LDR. Sebelumnya LDR. Sebelumnya LDR Mas Dendi ndek kota sama ndek Jombang. kene. Dulu.
Mas Dendi asli Jombang. Oh, Mas Dendi Jombang, sampean sini. Oh, gitu. Terus ketemuannya di mana? Ketemuan. Kaya takok barang kok iki barangnya apa iki. Ya ora timbang rene sing takokne Yo kok. yo. Ketemunya di mana? Ketemunya dulu di mana kok bisa jadi pacaran terus akhirnya nikah? Nek yo ketemune mbok menawa Mbak Kiki iki nabung ning Mas Dandi. Mergo kan ning bank. Nyapa sampean sing jawab ya? Lho lah yo nyapa to aku lancang ora jawab ya. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya nggak sengaja. Gak sengaja, Dek. Tenda biru. Nggak sengaja. Ketemunya Mak Jegagi. Gak sengaja ini endi? Lek mun nakoke sampe abang lho wajahe. Loh, ya kudu jelas lho, Mas. Iya. Awak dhewe ngene iki iso dadi seduluran ngene iki ketemune nek ndi? Ning ngene wayangan. Ning wayangan ning panggung. Pertama kali ning wayangan ning panggung kae langsung. Ngono lho, Mbak. Lah yo sampean kudune lho, Mbak. Aku iso ketemu karo Tia, Iya. ketemune teko apa? Teko Panggung. sosmed. Sosmed. Sosmed dari sosmed akhirnya ketemu. Nah, ngono lho, Di Mbak. panggung. Ketemune ning ndi? Cepet jabra. Sampeyan Mane kok gulo ngono karo to? aku. Ketemunya di mana, Mbak? Ketemunya dulu teman apa ya? Mbah. Lah kok takok aku temen mbah. Sama nek suwi ki kok malah sampe engko lho ki kok mek Gak teko. apa-apa, gak apa-apa. Mek teko ketemunya tok lho iki. Ketemunya nggak sengaja. Temen apa ya? Yo paling pas anu mlaku-mlaku terus ketemu. Iya, Mak. gitu loh. Dadi mlaku simpangan gak sengaja terus ketemu ngono lho. Oh, ngene Mas, ngene Iya, Mas. jadi- Ngomongnya sampean dadi Mas Dendi. Dendi. Aku Mbak Elisa, Mbak Elisa. Elisa ya toh. Iki, ya. Nah, dhewe iki padha-padha mlaku-mlaku Aku nih, toh. Aku ah. nggawa kanca, sampean nggawa kanca. Akhirnya Ah. ada simpangan Simpangan nabrak ngono. nabrak. Nah, ngomongnya ngene. Ah. Oh, sebetulnya ada kayak gini. Bangsat. Tak mana iki. Iki dibuat tenan ya, Nyok. Oh, tok mana adewe ketemu ngono. Ya ketemu ning iki dibahas. Ngerti ra? Oh, ya kabar-kabar. Gelunganku cepot iki lho, ngawur deh. Cuman biyen ya Mbak Elisa ya ora nggih gelungan ngono. Wes. Pokoknya intinya ketemuan, simpangan, des ngono ae, terus akhirnya pacaran itu, Mas. Terus dadi rabi, dadi mantan. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi lagunya apa, Mbak? Mbak Elisa sama Mas Dandi mungkin ada kesukaan lagu apa? Kok iso sama nanggap aku? Gak nanggap liane apa, Mbak? Bocah iki piye to? Oh, gak maksudnya Ya. maksudku ya, Mas. Sabar. Sama lek ra iso meneng tak tewu tenan lho. Iki lho boyokku rasa mikir kuwi. Ngefans sama aku ya, Mbak? Iya banget. Banget. Kalau gitu tahu lagunya Niken apa aja? Yang sering tak puter ya. Iya, iya, iya. Ah, itu Kawitaning Sinawang. Iya, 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 iya. Terus Nyawiji juga. Iya, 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 iya. Terus Apa ya? Banyak sih ibu yang terus sekarang mau dinyanyikan lagu yang apa? Kawitaning Sinawang. Kawitaning Sinawang itu ya? Iya, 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 iya. Pakai gamelan atau pakai musik aja? Nganggo ketrongan ya. Apa? Yang seru aja. Oh, yang seru aja. Iya, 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 iya. Lah kok enek Nanang. Iya. Es. Keporo nyongot. Nyanyi di sini ya, berdua ya. Joget aja. Lu enggak apa-apa, mumpung ini dipercaya YouTuber banyak sekali loh. Iya, ini anggap sebagai ini kan- dokumentasi. Sampai Atau mungkin gini aja. Iya, foto. Kita foto Nah, foto dulu. dulu. Mana HP-nya? Mana HP-nya? Mbak, sampai nanggap nikah ini ora rugi, mereka ngodor prase HP gitu. Mas, Dalam tolong dulu. fotono, Mas. Apa neh to ki? Rada nengah kene, Mbak. Mas, tolong Mas, ini Mas. Tengah di tengah. Mungkin kalau Mbaknya nggak mau nyanyi sama Niken, kita foto dulu. Nah. Oke. Ibu mboten kersa foto, Bu. Mengke mawon nggih. Ibu sekalian nanti aja nggih di rumah nggih. Siap. Ihaho. Boyokku. Di sini aja nggak apa-apa joget bareng kok ya. Nggak, lah ngopot masa di sini aja sah. Enggak di sini dulu, Mas. Di sini aja. Lo belum ada embel-embelnya sudah turun. Wis. Ya, dipinangkani Kawitaning Sinawang ya, Nak. Oke.
Kayang ini nandang loro asmara jroning nolo mangembar arom puspita dahat rasaku sesanding marang sliramu ayu memani jantungku. Terima kasih Mbak Elisa, terima kasih Mas Dendi. Patra kok ceker. Masa ngene sampean. Ngene lho. Kawitane Sinawang ini adalah sejarah bagi Mbak Kok Kiki. pusing to Mas? Kum cawi to men. Syah. Wong aku mau tak gaduh-gaduh. Iya. Sebuah perjalanan di mana Mbak Kiki dan Mas Dendi Iya. bermula dari bertatap mata. Iya, tapi ini Kawin- tadi arek-arek ini tadi agak glenter dia, nadanya kerendahan loh. Ya enggak apa-apa, nanti tak marane ya. Anu besok-besok nadanya agak tinggi ya. Nah, wes. Gimana Wis sih? tak Gak seneni. apal-apal. Ya, ini masih menghibur warga masyarakat ono telata sumber petung adan-adan gurah no. Iki acarane no sini anu Mas. Apa? Sekaligus peresmian SD Negeri Adan-Adan 2. Ora, daleme iki Patra ya ning ngarepe SD. Ngono lho, ora kok peresmian SD. Nyapa Itu ya? SD wis suwi diresmekne. Ya, sok ben menawa anggap dhewe. kesakurane. Sok ben anggap dhewe. Ya. Oh, ngono ya? Ya, ya saiki ngaturke lelipur apa kono, monggo. Oh ya, aku suwi gak tau nganu sampean, nyanyi mbek sampean. Coba tes nada dong. Iku mesti ra penaneh iki. Ketok. Nadane E. Pola gini. Wes D wanci. D D. Wes wancine tansah. Puasno. Apa Mbak? Katakno karo pilihanmu saiki tingkahmu tak kangenin ning kahanane kowe wis ayem ning beda ati sanggas umpama lintang kaiso tak sambangi mesti iso ngancani aku sing lara ati ditinggal kembang sing paling tak tresnani sing biyen janji ngancani
Dewi ngisi mesam guyu bebarengan ora krasa saiki mangkari anganan kowe wis nemu ayam sing beda wis mesem guyu karo wong liya munggah nadane munggah Kurang dhuwur nek. kurang dhuwur tolong ngomong kurangku ning nganti kowe ngrama ati Perdana Bersama Mayangkara di Kami Abu. Aku sadar diri, aku sadar posisi, aku sing sepele tak nangis dene. Kau kaya ngene. Tulusku mung disopeleni tulung ngomong kurangku ning nganti ora ngremati kene pas pisah loro ini lagu perdana Mas. Lagu perdana. Heeh. Lagi iki ning kene sama nyanyi. Ora asine ping 3 Lah ya ngono tapi kok. luwali ape Ora apa-apa no. Mergo anu Mas sampeyan iki kakek. soalnya ngene Huk aku terlalu bosan menyanyikan lagu zaman saiki Lah piye to wong yo iki sebagai tuntutan. kita kasih lagu yang lawas-lawas Mas Yo, lagu mana? nadane Mas Oh, D C Allah ya Karim. Dar. B mayor berarti Lagu akeh men. kananku iki apa wingi nadane Saya tong ora pas. maaf ya maaf Ya. Kahanan. ku iki yen tak umpamake koyo cahya ning bulan kang kalingan meko ref ya Oke. tak lilane lungamu nadyan apa jroning rasaku papaswati atiku kasayat welas rasamu nadyan tunungmu aja nganti ngaleke aku kenangan lan sliramu dadi memani
Tepuk tangannya mana buat Ika. Wah, Aja. bocah iki lek nyanyi lek gak madhep aku no kurang afdol. Ketok yo. Apa, Nok? Apa? Apa toh? Apa? Lebih Mas. Walah, kena ampal. Iki sabone letong dadi. Jangan Dadi genah sikilmu ki mambu letong. Kena ampal. Kadung nyanyi penama. Tapi kok mlebu no Mas. Iya wis tenang, ampal ilang no. Dikelumpukne piye? Oke, bersama Maya Kara dan Ikan Salimri. Kali ya Mas. Nganggo Jawa ya apik, pop apik, qasidah becik, Thailand apik. Sekarang apa? Mumpung penontonnya masih banyak, Iya, no. kita tampilkan sindengan Mayangkara. Iya. Diiringi dengan spot Apa? jaipongan. Oke. Malang kekek Mas, persiapkan dirimu Tia ya. Sing apik kondenge sing diwarai Pak Soleh kuwi lho. Sapa? Pak Soleh. Iso to? Iso. Wah, apa mlaku wis bingung lho. Kok arep jaipong. Ayo. Iso kudu iso pokoke. Sindengan Mayangkara renek sing ra iso. Ya to Mas. Iso pilihan kok. Kok terakhir dhewe Mas Bambang. Dadalah. Ya. Aku wakile iki. Kakek Sontone 6. Kakek Sontone 6. Mana entan tak denak enturun tak tok entan Ampun baik-baik saja. Ana ngaten. Bojomu ayu lho, Mbon. Wis mangga bahas kuwi. Kabeh mbok bahas. Lah yo. Anyar neh cacahe. Bojomu ayu lho, Pak Pot. Kok panggah mbok tinggal selingkuh ae. Aja lambe guntir. Monggo meja nomor 750. Tuh. Yo. Hop. Walang kekek menclok ning tenggo. Mabar maneh menclok nang pari. Aja ngenyek ya Mas. Karo wong wedok yen ditinggal lunga. Yo, aus. Walang abang
Mas. Awas.
barokah. Sing ngarep walange apik ning mburi walang sangit. Walang sangit. Ya nak, Sampeyan lho ngelokne. nyapon. Sampeyan apa iso njukit ngene iki? Gak iso aku. Mas Bambang urung. Meneng. Mas Bambang urung wis diomongi terakhir kok malah mbondekne piye to, Bon? Ora iso lho nak aku. Iya. Ya iya. Iso gambang ora iso nyuling iso nyawang ora iso nyandeng titik men Mas Alah wis pokok rata. Pokoke joget. ora adil Ini wis adil kene. Ki nyanyine apa neh? Nyanyi? nyanyi no Dikancani sapa? duh berempat dong kita Walang sangit. kakak Ora itu. Oh, kene. Yes. Ngomong sitok kangelan ditambah telu neh kene ya. Ora makan, Pak. Ora Oh, makan. Pakai ini. Iya toh, Pak. Mie kok mie. Oh, Pak. Pak Iya De. toh, Pak. Rumah saya bakul sempol Pak De. Pak, Mbah nih. Mbah, kuwi ngono, kong. kuwi ngono Apa? lek Kok iso celeng lho. lek Piye to kupinge jene? kok iso tekan celeng bagus kok Pak De aku putune sapa kan ini ya Besok aku wis gedhe halo sapa. dipasne sik tanadane dipasne sik Apa nek to ki? Iki jane Pak De aku putune sapa aku wis gedhe desane lho sapa bapak ibu saiki wis ora ana saben dina tansah nelongso pagi aku putune sapa enak aku iki ranane pati putune saben lunga ora eling yen wis tuwa wong ning donya ibarat nunjuk toya ndang nyabut Pak De karo sing kuwasa wedenono Pak De sisa neraka Waya campur tampil lagune campur sariana Iki kesenian apa to? kesenian ngawinan Mas Wah, ngawi. daerah ngawi Buksa ayo
Barongan rai belik MC-ne koyo malih. Aku putune sapa? Aku wis gede. Besok sapa? Bapak ibu saiki wis ora ana. Saben dina saya dolanan beluke kakean pun. Ya kowe lho nek kono kuwi lho wong. Kuwi lho Mas. Kuwi lho Mas. Anu, kowe njajal namane lek dolanan beluk. Duduk kuwi. Duduk kuwi. Sing seragaman ireng lho. Iya. Aduh sing tak Ya nyanyi apa sing kira-kira kabeh iso joget no. Ya, dikae sing lah iki mawur tira. Nyanyi lagune seragenan itu. Iya. Ibu-ibu wis tangane sing ngowel. ngowel pe Mas ayae. mergo gemes dilas sama Tok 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 tok. Clang. Tok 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 tok. Clang. Lah ya gemes pengen Wah jan enak ya Mas. Enak. Manclang. Wah jan. kowe pomo wonge gedhi No kuwi pas yo. pas. Pas lah sampean Mas, kan gedhi yo. Ngece wi kan ngece. Ngece wi. Loh, apa sing gedhi? Lek gedhi ngono. Lek gedhi. Lek cilik malah wus. Ngopos lah. Wush. Taune blas yo. Apa?